tiang sing ngremeno wong liya, tiang sing rumangsa dhek niku paling hebat, sombong ala nasi dalla dhek dadi rendah. Ngeten. Lak ngomong kok ya. Lak dik podium singa podium. Merasa dirinya suci, merasa dirinya hebat. Wong iki pokoke gak iso melebihi dhek. Tanpa ilmu krana dhek wis duwe predikat wong suci, duwe predikat dasar dhek niku wong hebat wong suci. Dadi ngomong gak gawe ilmu digekno ae srewet. Apa sing diceritakno mesti benere wong kudu nrimo. Wong liya diremeno disombongi. Barang kebongkar iku sing terjadi ino. Bismillahirrahmanirrahim. Tamanna arep-arep sapa Jibril antakuna yen to ana minal adan saking iku setengah saking menungso. Tamanna Jibrilu antakuna bini Adam arep-arep Jibril yen to ana sapa Jibril iku setengah saking menungso. Malaikat Jibril niku nate arep-arep kepingin dadi menungso. Berarti menungso niku hebat. Malaikat Jibril ae kepingin dadi menungso. Sing aneh iku menungso kepingin dadi malaikat. Nate ana apa enggak niku? Di Indonesia nate wonten tiyang ngaku dadi malaikat. Tapi wis kecekel polisi, malaikate kalah mbek polisi. Ono apa sampai malaikat Jibril niku arep-arep kepingin dadi menungso. Ngeten ora. Menungso niki makhluk paling sempurna. Diarani sempurna karena segala sifat niku wonten. Menawi malaikat niku lak mboten nate turu nggih mboten heran. Karena malaikat enggak pernah dikai rasa ngantuk. Mboten nate malaikat ngantuk niku mboten nate apa maneh turu krana gak tau dikai ngantuk. Dadi malaikatku gak kira waktu nyatet sampean ngantuk gak kira. Lak nyatet sampean ngantuk kenakan sampean. Padha ngantuke. Lah niku malaikat. Terus malaikat mboten nate mangan krana malaikat gak tau ngrasakno luwe. Nah, nomor 1. Wonten makhluk maneh niku jenenge iblis setan. Niku ambek Gusti Allah disetel anjen nglakoni elek maksiat. Niku iblis. Wis gak ono apike lah iblis ku elek tok. Ana makhluk sing disetel iku nuruti nafsu tok. Lah gak mangan turu pajangan, mangan turu pajangan jenenge kewan. Berarti ana makhluk jenenge malaikat, ana jenenge setan, ana jenenge kewan. Lah sifate makhluk telu iki ana dik menungso kabeh. Sifate malaikat ya ana dik menungso, sifate iblis ya ana dik menungso, sifate kewan ya ana dik menungso. Menungso lak kadung apik ngalahno malaikat. Contone kaya Kanjeng Nabi ngalahno malaikat. Kadang jenengan kados malaikat, gak mangan gak ngombe. Kapan nalika poso wis gak mangan gak ngombe blas. Cuma mari maghrib wis tek wis kabeh. Sifate kewan teko. Lah wonten sing kaya sifate iblis nggawe ngisru, tok nggodha wong, tok provokasi, tok ngedu wong, tok iku sifate iblis. Ana di Indonesia wong senengane ngedu. Ah niku sifate iblis. Wonten sing penggaweane gak ngurus, pokoke mangan turu ana. Kaya lah menungso niki sifat telu niki jangkep. Kadang menungso ya kaya malaikat, kadang menungso ya kaya iblis, kadang menungso kaya kewan. Dinten niki hari niki jenengan kaya malaikat. Saiki iki buyar ngaji kaya apa? Biasa rebutan panganan sama nih, koyok wedhus saya nih. Pun
Pun mboten usah jenengan gak usah tersinggung ya. Lah nikmat paling gede nih jenengan niku dikei nikmat iman Islam. Lah niki afdalul a'mali utawi luwe afdole amal ba'dal imani ing dalam sakwise iman billahi kelawan Allah at-tawaddudu iku tawaddud ilan nasi maring menungso. Paling afdole piro-piro amal sak marine iman nang Gusti Allah niku asi-asian nang menungso. Nah, kula balik-balik matur. Gusti Allah niki Rabbul Alamin, duduk Rabbul Muslimin. Kanjeng Nabi niku rahmatan lil alamin, duduk rahmatan lil muslimin. Gusti Allah niku gak pandang bulu. Sopo ae diwelasi mbek pangeran. Ayo lak gak percaya. Wong gak sembayang dikei rezeki apa enggak? Rezeki. Wong kafir ya dikei rezeki. Wong gak iman dikei rezeki, gak pandang bulu Gusti Allah. Niku sifat rahmati Allah tentunya. Tapi besok di akhirat khusus wong mukmin. Tadi welasi pangeran lelak Gusti Allah welas nang kawula nih. Lu kok ana menungso jahat nang kawula niku ya apa iku? Paham maksud kula nih. Kinten wingking dibahas malih. Lah, keranten Gusti Allah niki welas jenengan kali Gusti Allah dipun perintah kengken at-tawaddudu ilan nas. Kudu iso welas asih nang menungso. Ngeten wong. Gak oleh pilih-pilih anjen. Sami kali tiang niku ambek wong akeh iku gak oleh pilih-pilih. Lak sampean seneng wong mriki ya kabeh seneng ono, gak peduli sinten. Padha-padha kawulane Gusti Allah. Diperinci maneh la iman paling afdol, amal paling afdol ba'da iman niku tawadud ambek menungso. Niki ngeten. Kula kinten singen diarani wong soleh niku wong sing ahli ibadah, ahli maca Quran, ahli salat sak piturute. Kula kinten ngoten singen sik goblok singen. Saiki ya sik goblok mek rada ngerti titik. Singen kula sik goblok nemen, sakniki nggih goblok tapi gak nemen-nemen ngoten. Kula singen wong soleh niku pemanggih kula niku wong sing nandini surbanan, nggawa jubah, nggawa tasbih, nang masjid maca Quran, sak piturute. Ternyata duduk. Wong soleh niku man idyanu ala hukukillah wa hukukil ibad. Tiang sing iso nekani hak wajib ambek Allah lan hak wajib ambek menungso. Dadi wong soleh niku gak le dipisah lho. Kudu api ambek Allah, ya kudu api ambek menungso. Lah ono wong ngaku api sebab gara-gara ahli ibadah, tapi elek ambek wong, duduk ambek wong Islam lho, ambek wong. Duduk diarani wong soleh. Senajan surbane ijo, gak usah noleh nang kula. Senajan kupluke putih, senajan nang dinding isi pengajian, senajan iso maca kitab kuning, tapi lak se elek ambek wong gurung diarani soleh. Paham? Dikene ono apa enggak? Tulungan futun kayak apa? Pun. Saniki berarti wong soleh niku butuh api ambek Allah lan butuh api ambek manungsa. Wa afdalul mukmin islaman, paling afdali wong mukmin islami. Wong Islam sing mukmin berarti wong Islam wis api ambek Allah, yo api ambek menungso. Tapi ono perinciane malih. Man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wong sing wong Islam liya iku selamat ambek lesane ambek tangane. Niki lho sing kula maksud. Lah jenengan masih ibadah sampean menenteng api ambek wong Islam liyane, tapi ono situk wong Islam sing sering sampean pisuwi, diilokno, digepuk, berarti sik gurung dadi wong soleh. Api ambek tangga sing kene enggak.
Sama kok guyu, Bu? Api ambek sing kene sing kono enggak, ngoten. Ketemu kabeh. Sing aku apik ayo ngomong saiki ya, njaluk dikaploki. Dadi wong sing wong liya slamet ambek lesane sampean, ambek tangane sampean. Sampeyan dikane iki ten medsos. Lah wong sing senengane bengok-bengok di embong. Ngerti bengok-bengok di embong? Sing wah ngene. 100% duduk wong soleh. Gak tumon Kiai Hamid ngono-ngono iku gak tumon piye. Ora tumon kiai besar-besar iku bengok-bengok DM, mboten tumon. Senajan surbane ijo. Senajan kubluke putih, senajan jenggote dawa. Tapi lak diembong senengane wow. Dereng niku. Paham nggih? Wangil wong ngaji ngeten iki. Pemane didik-didik wah keplak didik-didik jejak wah gak iso. Wa afdalul mukmin imanan, mukmin Islam, mukmin imane kuat, ahsanuhum khuluqan. Wong sing akhlake sae. Ora wis ngomong akhlak ngeten iki gak iso nungkuli Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi niku tukti maharomaka ngekei wong sing medhit, ngapiki wong sing elek. Iso ta wede? Wong elek diapiki, wong medhit dilomani. Wong salah langsung disepuro. Gak iso. Lah syariat niku tergantung kemampuan jenengan. Sampeyan senajan gurung iso, tapi jenengan belajar pokoknya ya apa sekirane awi-awi dhewe mbek wong iso api. Senajan rodok pegel titik gak apa-apa. Lah ya apa nganjen awi dhewe kok ngono. Ada suatu cerita nggih namine lak mboten keliru Imam Abu Hanifah lak mboten keliru nggih. Lak keliru ya gak apa-apa keliru. Niku 20 tahun rumah tangga mbek wong Nasrani. Di rumah tingkat. Jadi wong Nasrani ku omahe di ndukur. Imam Abu Hanifah niku omahe di ndingsor. Napa Imam Abu Hanifah Imam Maliki? Pokoke lali wis kula pokoke. Ya sepuron lak lali, jenenge menungso kan lali ya. Lah ketika suatu saat beliaunya ini imam niki loro. Lah tanggane Nasrani iku krungu. Iku tanggamu sing kiai dek nisor iku lara. Akhire disambangi. Disambangi niku kaget. Krana dek ruangan niku dek kamare imam niku ana timba sing nadai tetesane banyu teko ndukur. Kaget lah tetesane banyu niku kamar mandine wong Nasrani niki. Kaget loh, iku lak kamar mandiku. Kok netes? Ampunten Yai. Niku kan netes saking kamar kula. Nggih mboten napa. Oh ancen bocor. Pun dangu ta Yai kula kok mboten ngertos. Nggih wonten lak kali 2 tahun punan. Dadi bendina nadahi dibuak ya ambu pesing ya sembarang kalir. Dan niku mboten ngamuk. Niku lho wong saleh. Langsung jekluk jaluk sepuro langsung maca syahadat mlebu Islam. Aduh lak sampean mungkin yo. Wis sing metu teko kene iku waduh wis. Kula ini sembarang kalir metu wis. Sing babi sembarang kalir metu kabeh. Nah niku hati-hati niku. Sampean berarti gurung iso dadi wong mukmin sing imane teman. Nah. Lah afdalul muhajirina man hajara manahullah anhu. Wong sing hijrah temenan niku wong sing hijrah saking perkara sing dilarang ambek Gusti Allah. Termasuk menghindari perkara sing mudarat. Dadi ngeten lho, perkara mudarat niku kadang mboten urusan haram mboten. Tapi sebelum terjadi haram lebih baik
dihindari timbang terjadi haram. Dadi lak sampean dadi wong muhajirin temenan, wong sing hijrah, kudu menghindari perkara sing dilarang ambek Gusti Allah. Wa afdalul jihad man jahada nafsahu fillahi azza wa jalla. Niki sing kula poine ten mriki. Paling afdole jihad niku wong sing merangi hawa nafsune krana Gusti. Nah, ngeten perahu Indonesia waktu dereng merdeka jihad niku memang perang ambek penjajah, sehingga fatwa Mbah Hasyim Asy'ari fardu ain duduk wajib maneh, fardu ain melawan penjajah, mengusir penjajah hukume fardu ain. Krana apa? Krana penjajah teka ten mriki badhe ngrebut tanah air. Monggo hukume perang fardu ain. Ngeten lho, sampean duwe omah moro-moro kate dipek wong. Nah, sampean ono rampok mlebu omahe sampean. Sampean mempertahan diri ngelawan perampok niku sebetulnya wajib karena niku gadane jeneng. Nah, sampean gelem moro-moro bojo sampean dipek wong ngono. Wani gelak wong Madura bojone dipek wong mesti dibabat. Ngoten. Tapi sampean ojo aku gak ngongkon babat. Iki bab masalah jihad. Lah sakniki jihad iku dimaknai mboten ngoten lho. Jihad itu saiki dimaknani po sing gak cocok ambek aku tak perangi niku sakniki. Sing gak padha mbek aku berarti mungsuhku, sing gak cocok mbek aku berarti mungsuhku, sing gak manut aku berarti mungsuhku, ngoten sakniki. Lah sakmangke jihad ngeten iki berarti sing dimungsuhi ya wonge dhewe padha islame bangsane dhewe. Sajane ngeten iki sing nggarai niku ya sing ngoprak-ngoprak niku. Pimpinane niku sing nggarai. Makanya besok pemimpin bakal dipertanggungjawabno di akhirat. Angel, makanya jadi pemimpin gak enak. Ngeten lho. Makmum ambek imam niku enakan makmum. Percaya kula lah. Imam niku soro gak oleh lengah. Pemane pas mimpin istighosa tahlil kudu serius. Lah makmum ambek turu gak apa-apa. Illallah, la ilaha illallah gak apa-apa. Engko segoe metu melek gak masalah. Tapi lah imam turu, waduh bahaya. Lah saiki akeh imam turu utawa etok-etok turu, ana peristiwa besar di negara e, ana peristiwa mboten pas di negara e, etok-etok turu. Pemimpin sakniki kan etok-etok turu. Ana gegeran kaya-kaya gak ero apa-apa. Wis ero omahe diobrok-obrok, omahe no diobok-obok ambek wong. Etok-etok turu. Koyok makmum ae. Padahal iku pemimpin. Sampeyan kok meneng ae kok iki. Dadi sakniki negara diobok-obok, sejarah diobok-obok, negara badhe dipun kuasai, kate direbut, kate dirobah. Pemimpin etok-etok turu. Ya apa ngono iku? Makanya afdalul jihad manjahada nafsahu karena nafsune sampean sak mangke niku nguasai. Nafsu lak dikuasai niku nguasai jenengan, nguasai ilmu nih rusak kabeh. Al ilmu attabi'u lil hawa batilun wal hawa attabi'u lil ilmi haqqun. Nalika hawa nafsu niku nguasai ilmu mongko terjadi batil. La ilmu menguasai hawa nafsu sing terjadi kebenaran. Ngoten. Nah, sing kula maksud sak mangke pembahasan kula sak mangke nu sakniki kathah tiyang niku gawe semboyan jihad fisabilillah. Gawe semboyan perang fisabilillah tapi mungsune duduk penjajah. Sing dimungsuhi iku justru sing duwe niki. Sing diperangi nu justru sing duwe. Jihad ngepung omahe wong iku tak pek omahe padha karo ngono. Lah sing melok kok melok ae tak padha goblok kan ngoten.
Ngeten maksud kula ngeten. Jenengan nggak ada wilayah namine desa, umpamane desa sukun. Wis sampean rumah tangga ta mriki omah kathah. Terus ana wong kampung liya badhe nyerbu rene. Kepingin menduduki kampung kene, kono di kampung kono gak enak. Karepe sampean diusir teko kene. Lah kono duwe masahe gede. Semboyane jihad fisabilillah, jihad fisabilillah umpamane tapi. Lah dik kene gak tapi akeh wong Islami. Tapi ya ana wong Islami. Jihad lah sing dijihati, sing diperangi niku sing duwe hak. Ngerti maksud kula nih? Lah sampean kudu wani nglawan. Kudu wani nglawan. Sing kono duduk jihad asline. Lah waktu dek kene diperangi pimpinane kene desane mbok kepala desa mbok sampean etok-etok turu. Mbok pikirane sampean nang ndi gak ero. Kok serius temenan. Nah niku dadi sing bener niku jihad niku merangi hawa nafsune. Perkara sing elek gak usah dituruti. Niki sing bahaya sakniki ngeten. Abghadul ibadi utawi luwe bendune kawula ilallahi maring Gusti Allah. Gusti Allah bendu paling bendune nang kawula ilallahi munggone Gusti Allah man iku wong kana kang ana sawabahu man iku wong kana kang ana apa sawabahu dodote man khairon iku luwe bagus min amali tinimbang saking kelakuane man antakuna yen to ana siabu apa dodote man siabal anbiya iku dodote pira-pira nabi wa amaluhu lan pira-pira amale man amalal jabbarin iku amale wong gumedhe wong sombong luwe dibenceni Allah kawula sing luwe dibenceni ambek Gusti Allah wong sing pakaiane luwe apik tinimbang kelakuane. Tur tiyang niki klambine kaya pakaiane ulama, pakaiane ambiya, tapi kelakuane wong sombong. Waduh lak mlaku petatak-petetek. Santrine salaman dikipatno. Nanti tumon gawe jubah gede dawa, wae surban ijo, gawe koplok putih, wonge jenggo, mlaku dikawal. Santrine kate salaman di. Waduh. Nanti tumon. Nah. Iki ngeten sing dibenci Gusti Allah. Pakaiane ternyata luwe apik tinimbang kelakuane. Ya apa ngoten niku? Ana kira-kira ngoten. Sampeyan modele kok tolat-tole nang sebelah. Ngeten. Nyuwun sewu, cek jenengan tambah sae malih. Pakaian Islam niku sepunten nggih, pakaian Islam niku duduk sarungan, duduk jubahan. Pakaian Islam niku nutup aurat. Titik. Nutup aurat niku pakaian Islam. Lah di Indonesia rata-rata pakaian sing Islami niku gawe sarung, gawe klambi wah, gawe songkok ireng, songkok abang, bunder, pokoknya gawe songkok. Niku pakaian Islami. Pokoknya nutup aurat. Sampe nanti teng Mekah napa mboten? Nang ngoten Mekah, supir bis iku jubahan wong. Ya surbanan. Kula waktu haji ten hotel hotel kula maktab kula namine Jumaiza. Celak kali Maklah. Dan sebelah hotel kula niku direnovasi. Kuline sing ngerek semen mendukur niku jubahan. Berarti jubah di kono niku pakaian adat, pakaian mriko. Waduh lak dek kene koyo pakaiane ulama besar. Kula kathah jubah.
Sampeyan nak surban ngeten niki sik pas. Ana surban sing biasa kula gawe dawa niku. Niku kan bikinan India. Lah ten mriki digawe kiai-kiai Habib-habib niku gawe surban. Lah ten India niku digawe artis gawe joget lho. Leja-leja ngoten niku. Gak percaya sampean niku. Sampeyan nanti delok sih di India wah joget-joget ngoten. Lah dek kene wah dadi kiai. Sarung lak ten mriki sampean damel ngaji kayak sembahyang. Nang Tengger. Digawe apa men? Ya kemul-kemul. Maka nojo fanatik nemen-nemen. Pokoknya pakaian Islam niku sing penting nutup aurat tur sing pantes sesuai ambek masyarakat mriki. Mriki sarungan nggih sarungan, nang masjid jubahan sae, nang langgar jubahan sae. Lapo ndelok horeg sarungan ambek jubahan niku lapo? Duduk nggih ini ndelok bantengan jubahan. Apa Bu sampean nggo ibu antar temenan? Kula nih sampean guyu cek buanter ini. Kula ini nate mikir. Keranten sakniki banyak orang niku ngeritik tapi begitu dia dikritik gak gelem. Kula niki kadang mengamati ini ngeten tok. Oh ya haram ya tetap haram urusanmu. Satu saat jenengan duwe gawe, terus jenengan duwe gawe niku dulur sampean kepingin menghibur tamune, kepingin menghibur dulur-dulure. Akhirnya dulur sampean tak bantu yo, tak tekakno lektun. Biasa lak ngono wong duwe gawe. Akhirnya dikekno panggung ciri-cirian wonten orgene terus ana biduane. Kadang biduane yo gawe kathok cekak, kadang sik tanah ndongakno sik. Akhirnya sampean mbek mangan soto mbek ngoten nah. Kula mboten bahas masalah halal haram, sampean pun paham. Wong liya sing sok suci. Nah, wis gak barokah ngundang kok barokan. Ngoten biasa ngoten. Ono joget-jogete, joget-joget akeh sing anu joget-joget tamune melok joget apa ngekek doya apa jenenge? Nyawer sampe rute. Dan itu memang terjadi dan buka aurat yo haram joget-joget. Tapi mereka sing ngomong-ngomong itu lah joget luwih nemen lho. Sampeyan ndelok di YouTube iku ana wong jubahan surbanan jogete mbek jengkulitan barang. Ayo gak percaya buka anak gak percaya. Jogete mbek jengkulitan terus jogete tambah kurang ajar iku. Ngoten lho. Jogete di jero langgar kadang di jero ruangan tempat ngaji. Karwane ku sing joget di njaba pisan. Wong kula ngene. Kan musiknya musik anu, qasidah musik gambus gak bedul musik sing tak bahas jogete. Saged dipaham maksud kula. Dadi wong niku ya kudu saged ngeten ngedem-ngedem wong sing duwe gawe. Ya wis dosa ya kok tanggungan dhewe. Lah aku bowo ya apa jenenge tangga. Makan ya mbek tak lirik didik-didik. Rodok lumayan nolok hiburane. Ya dosa ya tanggungan dhewe. Tapi enggak perlu sampean di njaba kowar iku wong duwe gawe rejarno wis urusan dosa wis enak kanggo dhewe-dhewe. Dheke kowar-kowar tapi dheke kadung joget ambek kalangane luwe nemen. Nanti semerap ngoten. Ayo tak setelno lah gak percaya. Nemen jogete niku. Makane dadi wong ojo sok ngoten. Maka Gusti Allah niku mboten seneng nang wong sing pakaiane luwih apik tinimbang kelakuane. Eman-emani. Guayahe kok yo tibake wae padha ae. Lho nggih nalika tiyang niku merasa dirinya suci sak piturute ya ojo gampang ngilokno wong kan ngoten. Imut nggih wonten dua ulama sing satu syariat yang satu tasawuf. Dua ulama niki suatu saat diundang ambek tanggane sing sugih. Dan tanggane niku duwe piring emas lan piring perak. Lah dalam hadis
mangan ngombe gawe piring emas kan haram, nggak oleh. Dan itu berita nyebar. Tonggo kok ono undangan di tonggo. Jare kok hidangane diadai piring emas. Akhirnya kiai loro niki ketemu. Ih, angsal undangan ten tonggo niku. Nggih, bijing mantune Isa. Kula mboten dugi. Lah napa? Apa ana maksiate? Iku gawe piring emas iku. Lah kula dugi padha karo kula niki nekani barang haram. Sampeyan iki kula dugi mawon. Lho kok iso kedugi? Lah hakul jar, hake tonggo. Wong kula nggih mboten ten pundi-pundi kula nganggur diundang tonggo mosok kate mboten rawuh. Oh dosa ngen sampean tanggung. Oh nggih. Pun sing situ enggak teko, sing situ teko, tapi sangu godhong jati. Jadi begitu mari acara segoe metu piring emas temenan. Lah piring emas itu ditumblek ten sego. Dan godhong jati. Jadi kiai ini niku tetap menghadiri undangan tapi dari mboten damel piring emas, damel godhong. Pinter apa enggak nih? Pinter. Sing biasa gak pinter ya sing bengok-bengok itu. Haram gak ruan ini. Tapi gak ngrem golek jalan keluari. Malih niki tak kandhani. Dan niki kula semerap kiambek. Tapi kalau mboten nyebut kiai ini lho nggih, nggih nek kula nyebut kiai ini sampean kok kaget. Dua ulama niki ketika wonten tanggane duwe gawe nanggep dandutan, orkes dandut. Orkes dandut wis. Isuke niku wis mari buyar. Kiai sing dianggap sufi niki langsung nyekel mik di langgare. Ya Allah, maksiat ya Allah, adab mari ini roto ya Allah. Nyelameti anak kok nundang orkes, iku padha karo ngundang iblis. Ya Allah, bongok-bongok. Mambengi aku krungu sembarang kali jedar-jedar nyanyian sedina suwengi sampai subuh gak mari-mari. Mari bengok-bengokno ketemu kiai sing syariat sing santen. Yai, wau dalu jenengan mboten mireng ta no? Mboten, kula enak-enakan wiridan. Kula krungu sembarang kalir. Oh berarti sampean dereng saged khusuk dikonokno. Kiai sing situk niku gak ro apa-apa lah tanggane duwe gawe. Krana kadung asik wiri. Sing situk bengok-bengok ternyata mambengi menikmati lagu pisan. Mari menikmati lagu bengok-bengok teh njaba. Bu paham bu enggak? Maka ini akhir zaman akeh wong munafik. Ngoten medeni niku. Kula niku kadang ngeten. Ya apa sekirane di akhir zaman niku awake dhewe iso slamet. Cek mboten kepreset. Akeh wong niku besok di akhir zaman niku kepreset ambek polahe dhewe, tingkahe dhewe, ambek omonge dhewe. Makane ana dawuh salamatul insan fi hifdil lisan. Selamat gawe wong niku tergantung jaga lesan. Lak lesane iso dijaga ya insyaallah selamat. Lak gak iso jaga lesan ya gak ira selamat. Ngoten. Kuwatah sakniki model kaya ngoten niku. Lah niki sing dimaksud mriki besok bakal muncul dan Gusti Allah mboten seneng nang wong sing pakaiane luwih apik tinimbang kelakuane. Pakaiane pakaian ulama, pakaiane pakaian kiai, tapi sombonge setengah mati. Makanya pakaian itu damel simbol mawon gawe oh sampean iki berarti polisi. Tadi pakaian polisi wong cek ngerti sampean polisi gak usah gawe gagah-gagahan ngoten lho. Kalau balik-balik matur ten ibu-ibu lho. Sampeyan nggawe seragam monggo tapi gak usah api-apian seragam. Rungokno pingin. Iya kadang wong niku api-apian seragam. Padahal Gusti Allah gak ndelok seragame sampean. Lho nggih, kaya apa? Gusti Allah mboten butuh niku. Malih ngeten. Aldumat al-ma'unata fi aqilin mutajahilin
wa jahilin mutaakilin. Paling abot niku menghadapi tiang sing alim tapi etok-etok bodoh. Tiang pinter etok-etok bodoh. Lan menghadapi wong bodoh sing sok pinter. Niki biasanya muncul di model-model zaman sakmangke. Besok niku akeh wong walim pinter etok-etok bodoh, malah sing bodoh etok-etok pinter. Biasane sing bodoh etok-etok pinter ku biasane pinter ngomong. Kayak kula ngeten kan etok-etok pinter. Kayak contoh kula ki ambek mawon. Lak dikai contoh wong liya kok morang-muring. Tandane wong bodoh etok-etok pinter ku biasane pinter ngomong. Kula kan pinter ngomong. Biasanya wong sing gak tapi ngomong itu biasanya pinter. Tapi mangke wonten hukum. Sing hukum niki jenengan kedah atos-atos. Nalika kula kali jenengan didepaken di donya niki sing modele samangke serba langsung sret. Lak biyen ngenteni berita niku lak gak dunia dalam berita gak iso. Ngenteni jam baru ono berita. Saiki mboten, sakniki lho live ngenteni saged. Lah, ngeten maksud kula. Ajhalun nasi man taraka yaqina ma inda ulidhanni ma indan nas. Coba sampean resapi ini. Luwe gobloke wong. Tiang man tarakal yakin. Tiang sing meninggalkan yakin ma indahu lidhonni ma indan nas krono mengikuti sangkaan wong akeh. Gobloke wong niku tiang sing ninggalno yakin krono mengikuti sangkaan wong akeh. Sangkaan wong liya ngoten mawon. Contoh. Jenengan nak semerak kula sih? Nah, semerak omaku kan ero. Aku penggaweane apa sampean yo? Ero. Iki aku iki tiange. Rutin tem mriki saulan sepisan. Sampean yo gak tau nyusul aku rono. Teko dhewe terus lak ngilingno senengane koyo merintah. Mangke wancine ngaos nggih, pun supe nggih. Terus seru toh sampean. Nah. Mari ngono ana kabar, sampean wis seru ten kula, yakin ten kula, sampean wis seru yakin ana kabar. Lak kula niki mboten beres. Gus gak genah ngene. Lho terus sampean percaya, paham sampean? Sak gobloke wong iku. Sampeyan kok nguasno ten kula. Terus ngeten. Sampean angsal percaya nalika wonten bukti. Lak sik genok bukti aja percaya. Wis terkenal suhra wal istifadha jari arek sane. Terkenal. Percaya terkenal. Tapi begitu ana bukti nyata, sampean kudu melok bukti niku. Ngoten lho. Lho, kon rugus iku ngurut kono iya gak ruah sampean niku apa maling iku umpamane wong wis gak mungkin maling wis salahno ndi buktine yo iki berita wis nyebar ndi aja percaya lak sampean percaya bodoh baru lak sampean semerap dewe ero nyolong ana CCTV lah baru sampean percaya. Kula niki dik ndi beritae suwae kiai, gus, ustad nguruk ngaji dik ndi gak ono berita kula nyolong gak ono. Lah kok moro-moro ono berita nyolong. Sampeyan gak oleh percaya sih. Kapan oleh percaya nalika ono bukti. Paham ya? Seumpama ono bukti temenan kula nyolong ya langsung dilereni. Umpamane wa ya dibilang min tahun piro kula nate urusan mbek polisi
karena difitnah tiyang. Dan itu disebarno di grup-grup. Kula mantun acara manakipan dan masjid sampai Bulawang. Terus dibel kali derek moro sepah mboten wonten sedo ten medunten. Akhirnya kula medal kali garwa jam 12 kula medal. Cek ten Madura. Benjing injing medal beritai. Jam 12 malam kemana? Ternyata ke hotel nemui simpanane. Dan itu dikirim ten grup. Sampeyan sik dereng kenal kula, dikirim nang grup. Lah terus mantun niku garwa kula kan kali kula. Lho Bu, ya Allah kurang ajari jarno. Iki wong iki gendengi aku. Lah aku enggak tertarik, tenang oh sampean tenang ae wis ngono. Lah iki wonge kaya ngene. Waduh nyebar ten pundi-pundi. Lho ngono iku ya ana sing percaya. Ancen nggih metu jam 12 bener. Arahe tem mriko bener ancen. Montor iku terus ana bayangan lanang wedok bener ancen tapi bojoku. Mulai nang betul nggih niku tahun pira niku rame niku berita iku sampe sik dereng kenal kali kula. Ngoten akeh sing percaya. Lah wong iku nunjukno bukti. Lah iki lho iki kan nomere lho iki. Ternyata dikiting lak mik nang ngoten. Lho iku lho. Lah iku wong loro lanang wedok iku jam 12 bengi ate nyandi. Padahal bapak kula, bapak maratuwa sedo. Ngeten tok ngono. Lah sakniki ana wong iku terkenal, hebat, sak piturute, suci sak piturute. Berapa ratus tahun boten-boten sing semerap. Begitu terbongkar ana bukti. Nalika mek kabar tok aja percaya sampean. Gak usah percaya. Begitu ana bukti sampean angsal percaya. Tapi tetep sampean gak usah ngelek-ngelekno. Gak usah menghujat sak piturute. Ngeten contoh malih. Wonten lari niku soleh saestu, soleh pun. Suwergep nang masjid. Iki zamane abak kula. Dadi arek niku lak kali abak kula jan masyaallah. Terus suatu saat insyaallah bulan Ramadan lari niku mboten wangsul ngentosi abah ten Jawi. Lho gak mulih ya. Gak sahur dhisik akoni iki ate subuh matur salat. Badhe wonten prutan jenengan Yai. Napa? Anu Yai, kula kan badhe mantu Yai. Terus niku anak kula niku yok napa Yai? Maksude singen kula niku kecelakaan Yai. Meteng dhisik bojo kula Yai. Wah, ya gak iso. Gak iso dadi wali kon. Lak ndelok saleh kok gak mungkin. Wong surbanan bareng, surbane ijo. Terus gak mungkin ngono lho. Tapi wong gak kira percaya lah dhek biyen tau zina ambek bojone sing saiki. Ngene. Meneh awakmu nang KUA. Ojo sampai ruwong. Karena iki aib keluargamu. Waran nang KUA critakno ono opone tapi gak ono wong ero cekne dikawinno mbek KUA di kantor kena wong ero. Mek ono saksi. Dadi wali hakim. Ngoten ya iya lak kon maleni gak sah wong kon bapak zina. Ngoten. Dadi nutupine niku pinter. Lah sampe nek ana masalah nu tutup ana kecuali hubungane ambek umat. Kecuali hubungane ambek negara. Kudu dibiarno niku. Kenapa? Cekne wong ru kabeh, karena niki hubungane ambek umat, ambek agama, ambek negara. Iki korupsi iki, lak gak didudui wong bahaya iki. Lak engko iki nyalokno dipilih entek iki dunyane negara iki. Dudokno. Paham maksud kula? Gak paham gak apa-apa. Lho nggih. Ah niku maksud kula ten mriku. Lah sakniki akeh wong niku modele niku percaya bongkokan krana wis kadung yakin dikeki bukti ora gelem. Lah besok persidangan akhirat niku benten. Lho, kon kok ngakoni lak iki ngeten nggih Gusti. Endi dasarmu niki Gusti wonten dasare sebabe keterangane ten mriki ngoten besok.
Lah sampean nak ganti dasar, wah kula apa jare, ya lah bener lah mboten. Lah umpami kula besok salah, kula sing gak ada bukti. Ngoten. Karena apa? Karena dasar ilmu ilmiah, bukti dasar itu dibutuhno. Contohnya kayak besok Nabi Nuh besok dituntut mbek umate. Nabi Nuh itu besok dituntut karena umate niku mengatakan lah Nabi Nuh mboten nate ngandani lak badhe ana banjir. Moro-moro gawe perahu dik pucuke gunung. Moro-moro gawe perahu dik pucuke gunung. Lah, umat otomatis ya komplain. Gendengan nuwi gak tau ana banjir, gak tau ana udan, moro-moro gawe perahu dik pucuke gunung. Lah kita mboten semerap Gusti lah badhe wonten banjir Nuh mboten ngomong. Nabi Nuh protes. Lho kula sampun kula sanjangi. Sampun kula sanjangi Gusti tapi mboten percaya umat kula. Endi buktine ngoten jare umat. Akhire Nabi Nuh njaluk tulung umat Kanjeng Nabi. Nggih pun kula tak njaluk tulung umat Kanjeng Nabi. Lho mosok iso umat Kanjeng Nabi ku wong uripe adoh zamane. Pun talah mangke lak jenengan pirsa ki ambek wong kafir, wong umat kula niki. Ya wis tekakno. Sapa sing ditekakno? Kiai. Kiai ini ditekakno. Di antarane kiai ini niku sing ancen alim. Begitu ditekakno ditakoni, iso kok nyekseni saged. Sing ndi sing bener umate Nabi Nuh apa Nabi Nuh? Nggih Nabi Nuh. Nabi Nuh sampun maringi pirsa lak badhe ana banjir. Umate mbantah lak ana banjir aku kate munggah wit kelelep. Ya munggah gunung kelelep. Gak percaya. Akhirnya Nabi Nuh terpaksa ndamel perahu dik pucuke gunung krana banjir iku bakal memenuhi gunung. Endi buktine wong kon lahire dik terakhir kok ngono. Lho, ten Quran disebutno. Lah niki lho. Dik Quran diceritakno. Lah Quran niku dawuhne Gusti. Mosok dawuhne Gusti Allah kate goro. Ah niku ketemu akhirnya. Niku jenenge dasar hukum. Lak wis ana dasar hukum kok mboten percaya, wis ana bukti kok enggak percaya. Niki sing kula maksud. Jenengan kudu percaya, kudu nrimo nalika ana bukti. Aja gawe karepe dhewe wong. Ah, sampai mati aku ora percaya. Baono Qur'ane, baono hadise gak kate percaya. Nah niki lho bahaya. Wong kadung wangkot ngoten niku. Ana ngoten niku. Ono akeh saiki muncul kabeh. Gak percaya buktekno. Lah niki termasuk sing disebutaken ten kitab niku wau. Makanya tiyang niku masih dohire ketok apik sak piturute. Ini biasa ini nutupi keelekane. Cekne dianggap apik. Makanya kiai-kiai biyen niku mboten kados sak mangke nggih. Nek kiai biyen niku biasa-biasa mawon. Coba ngenten ae lak gak percaya. Sampeyan tinggal ibunya biyen niku. Sampeyan nanti tumon nah. Sepunten niku kula mboten nyindir rintune nggih, rungokno niki. Bunyai biyen niku lak pakaiane biasa sih. Kadang kudungan niku ketok rambutnya kadang. Biasa kayak gitu, sewean. Sakniki kan pakaiannya modelnya kayak syar'i ngoten. Jangan kayak kemulan brukut ngono lho. Duwe kayak wong waduh suci-suci ya model itu. Lah apa wae dhewe ngerti kelakuane kan gak ero. Kebungkus. Dan iku memang kudu kayak ngono, dohir batin kudu. Tapi maksud kula sampean gak oleh ngremehno wong sing pakaian biasa. Kadang wong sing pakaian biasa itu ternyata kelakone apik. Kadang wong sing pakaiane apik kelakuane elek. Ternyata sing dicekel-cekel kadang niku yo wong sing pakaiane ngono-ngono iku. Kan nate ana sing kecekel sak piturute. Mari ngono ternyata didelok niku ustaz. Nganu santrine. Yo surbanan barang ngono iku. Lho, kula enggak ada kanca masalah sakaken kula. Niku kasusé sareng kali kula.
Singen kula kan nggak ada kasus. Tapi kasus kula kan fitnah, terus kula depi kali kula dan nggak mboten saged. Menjerat kula mboten saged. Ya alhamdulillah kula diparingi selamat. Lah rencang niki melayu. Kasus niki hari ini sareng kali kula. Dalam arti pelaporannya beda, cuma ditangani bareng gitu. Tapi rencang niki hilang melayu. Lah hilang melayu kan berarti koyok bersalah gitu. Tapi begitu kecekel ketemu saat ini dihukum. Langsung masuk berita, nggih izin malian. Karena ada apa niku kesalahan masalah kali santri ini. Napa mesum napa mboten ngertos. Apa pelecehan kan ngoten nah, mboten ngertos. Lah maksud kula berarti kabeh niku titel pakaian enggak jamin. Titel pakaian enggak jamin. Jenengan sing gak duwe titel pakaian ya biasa, kadang yo sae gak tahu ngoten niku. Makanya gak oleh ngremeno sapa ae. Sampeyan gak oleh kecil hati, yang penting sampeyan mboten melanggar syariat Gusti Allah. Lah sampeyan melanggar syariat Gusti Allah, baru sampeyan ngakoni nang pangeran njaluk sepuro. Tapi ojo rumangsa sok paling sae paling bersih. Karena apa Gusti Allah mboten seneng ngoten niku. Ngoten. Karena Gusti Allah kiambak niku sing disenengi Gusti Allah niku cocok antarane omonge ambek kelakuane. Terakhir niki. Niki jenengan resapi niki. Man istaghna bi aqlihi zallah wa man takabbara 'alan nasi zallah. Tiang sing ketungkul mendepankan akali tanpa ilmu didadekno sandaran niku mangke terjadi zallah, akan terpreset. Wong sing sombong alan nasi ngatasi menungso zallah dadi ino. Coba sampean resapi mana? Wong sing mengandalkan akali tanpa ilmu dhek engko bakal kepreset. Ngawut ngomong sak penake. Tiang sing remeno wong liya, tiang sing rumangsa dhek niku paling hebat, sombong ala nasi dalla dhek dadi rendah. Ngeten. Lak ngomong kok ya. Lak dik podium singa podium. Merasa dirinya suci, merasa dirinya hebat. Wong iki pokoke gak iso melebihi dhek. Tanpa ilmu karena dhek wis duwe predikat wong suci, duwe predikat dasar dhek ini wong hebat wong suci. Dadi ngomong gak gawe ilmu digekno ae srewet. Apa sing diceritakno mesti benere wong kudu nrimo. Wong liya diremeno disombongi. Barang kebongkar kok sing terjadi ino. Ngerti maksud kula? Sing terjadi ino. Kula kok imut Gus Dur sih. Gus Dur itu termasuk seorang yang sangat pemikirannya gak bisa dibaca mbek wong biasa. Lak wis mari baru tanggap. Kula sik imut, aku gak peduli dilokno wong, aku gak peduli dilokno kafir dicaci maki gak peduli. Bangsa mbek negara mbek umat kudu dislametno. Makanya Gus Dur nanti ngomong aku dilengserno kok teko presiden, gak masalah. Presiden itu apa sih? Tapi lak podo bangsane saling mengalirkan darah, karya tak mudune aku ngoten. Niku prinsipe Guru. Gak peduli aku masih dianggap ino, gak peduli. Besok wong lak ro dhewe ya. Sampai ono sing wani sumpah, makanya gampang-gampang sumpah. Ayo didelok sing di sing bener. Lak sing bener aku besok bakal mati nekon ino. Lak sing salah aku bakal nggo matiku ino. Ternyata mari ngomong ngoten Gusti Allah kaya ngekei
Langsung wong sing mboten semerap sedikit percaya. Kenapa? Gus Dur sedo dhisik. Wong sing gak tapi mau wis mati dhisik akon yo. Berarti bener iki mati dhisik. Tapi mboten niku sing terbaca sebetulnya. Beliau meninggal dulu tapi mulyane mboten ukuran. Sampai detik niki makome mboten nate sepi. Kau suwi ini berganti. Lah sing tak pikir mek situ. Sing sumpah niki lho. Lah ancen kon bener aku matine ino sampean matine mulya. Lah aku sing salah, aku sing ino sampean sing mulya. Lah sakniki Gus Dur wis mulya arek. Niku lho sing paham. Makane sampean ojo katik sumpah. Wis tahanen ae. Kenapa? Sumpah langsung dicatet dari pangeran. Niku lak sampean bleset sampean ilang sampean. Wallahi ya. Lah ancen Gusti ku ancen bener. Mati ku besok jelungup. Wah, jelungup temenan kok sampean. Ojo wis ngono iku wis. Baten ya Allah, mandar aku selamat ngono ae lho ya. Wis ojo gampang-gampang sumpah. Para rawu napa sing kula terangaken iki sampean hati-hati, gunem sak gunem sampean hati-hati. Kenapa? Kepresete wong ya teko lesane dhewe. Wong ngomong gak direm, dijosno koyok-koyok paling bener. Wong kabeh diremeno, dianggap elek, dianggap rendah, awake dhewe sing mulya kudu dimulyakno. Kula wis Gusti Allah ngekeki blek ino niku, Pak. Dan iki tandane pun wonten punana. Ngoten. Kula ngaji ngomong gak sembarang niku dawuhe Sayyidina Ali, manistakhna bi aqlihi zallah wa man takabbara 'alan nasi dzallah. Wong niku lak wis ngandalno akale, rumangsa dhewe wis hebat, wis gak butuh dalil. Pokoke apa sing tak omongno mesti bener, nuten senajan gak masuk akal percayon. Wong dik nisorku kabeh, gak ono sing oleh ngritik aku, gak ono sing oleh ndukure aku. Wah, niku mangke Gusti Allah langsung blek ngeten. Buktekno pun niku. Niki lak jenengan pun pahami, akhirnya jenengan saged ati. Kalau kan balik matur ya. Jenengan sing wis sregep, ojo polah-polah ngremeno sing gorong sregep. Jenengan lak wis uripe penak, ojo ngremeno sing gorong penak. Pira wene Gusti Allah ngrobah niku, ngoten. Saiki dadi penak, moro-moro meneh gak penak. Sakniki seneng moro-moro. Muga-muga jenengan dislametaken dening Gusti Allah. Kula nerangno ngeten iki mboten wonten dasar benci, gak seneng mbek wong mboten. Kula kepin jenengan niku paham ngoten mawon. Lak wis paham, insyaallah jenengan kali sinten mawon sae. Ibarat sampean niku sing tak terangno ternyata sampean nglampahi, sampean berarti nemu obat. Pahit pagi enak. Lho kula sering nerangno ngeten para diparani, kaget lho. Sing jenengan terangaken niku nyentuh kula niku, kula nglampahi tapi kula sadar, alhamdulillah wedi ditempeli ngare aku ngono. Lho sampean agak percaya nangoh di daerah Etan niku tiangi pun sedo. Tak buka tiangi pun sedo. Niku mantan preman. Mboten nate purun ten masjid, mboten nate purun ngaji, mboten nate purun sembahyang. Kula nerangno dik masjid banter, tiang ini ngrungokno dik njaba. Begitu ngrungokno niku kula dicegaten ngajeng masjid. Apa gak ngeter aku? Kabur. Waduh, lah kok rene? Sinten niku? Niku preman niku, Gus. Niku tukang ngerampok niku. Mboten nate ten masjid. Waduh. Kesindir pan. Kula Mas Ren nerangno niku sik tas. Langsung glempo. Kula diilingaken ya Allah matur nuwun. Langsung gelem sembahyang, gelem ngaji. Nang omah balik-balik. Terus yang terakhir 2 tahun yang lalu insya Allah niku tiyambe pun pamit. Jenengan sepunten kula nggih, kula dongaaken kula nggih. Kula lak mboten nututi ben tahun ngarep, bulan ngarep sepunten nggih ngono. Gak mboten kira kula mantun pamitan wangsul oleh seminggu mboten wonten. Tapi nggih nikmat wis gelem to. Lah makane wong lak nglakoni sing tak terangno. Terus dhek gelem nerima, gelem sadar. Niku nikmat gede.
Tapi lak gak gelem nrimo, delok dhewe lagi. Lho nggih, nemen tambah. Wonge tambah sehat tapi atine tambah nemen. Gak enak ngoten niku, temenan ah. Sampeyan guyune kok gak tapi enak. Mugi-mugi manfaat. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi allimna ladzi yanfa'una rabbi faqina wa faqih lana wa qarabati lana fi dinina rabbi faj'al mutama'na ghayatul husnul khidami wa atina ma qasa'alna min atayaka jisami ya karim rahmanir rahim ya adil nas'aluka afwa wal afiyatan fi dunya wal akhirah rabbana atina min ladunka rahmatan min amrina rasyada rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzaban ya aziz wa ghafar sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah. Wonten lepat kula nyuwun agunge pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.